ini channel jangan lupa subscribe, di like, di komen, di share. Coba-cobanya ikuti keseruan aku hari ini. Yeay. Oncek kates. Guys, hiburannya ada caplokan. Hiburannya caplokan. Caplokan guys hiburannya. Mas, nama saya Gi. Siapa mau ini kita ana lawan ke atas mungkin Pak. Iya. Ngedo mangan kok guys tak. Gaul loh. Lah ini status. Status. Dari bojone status. Iya. Ibune aku apa piye? Tapi kudu dicintakne nek sing ibune aku. Jarang siap-siap. Lah ngene iki lho, iki kok. Iku aja metune gampang. Ingkang putra kinasih Sinomas Bagus Alif. Alif apa Alif? Ngono piye utas pindah iki kok. Porogadang. Kanthi mekaten monggo tumapak ing adicara punika laku rumiyin kita purwakani kanthi maosaken unggul Quran. Di YouTube berarti Pak. Di YouTube-ne Pak. Apa rung dandan guys? Apa caplakane seduhan. Mugi-mugi kanthi maosaken unggul Quran sesarengan kula saged dayani sedaya hajat ujug bapa sulasna sekalian. Sehingga pokok mati masalah kasih datang lulus ini dhisik lho harus bersabdi kok. Bapak sulasna sekalian sampun tujuan sedikit ingkang putri kepala mila saking panti bisa. Prabowo saking mrene monggo katur inggih Bapak sulasna sekalian. Monggo kula pun supados enggal saking panggahan doyo-doyo pengen ngejok gandongan iso komplit aku sak gandongan sak caplokan iso. Yuk sing mau Pesen pengen caplokan bengi rek caplokane iso aku golekne. Wis sebab ya tonggo. Tapi kaya sing jok gak. Sampun. Siap memberikan dan wangi dua tamu satu mati di bawah satu ada papan dorong aku papan satu dengan sama kita berasa abu bola
Makan, guys. Jadi ini mau mahmoh. Baru ada ketemu mangan. Lah yo. Jare mo Mangan tak Kayak ngono jare ini mahmoh. Bareng rane mau dikaiki mau. Isane wong nangis. Mosok nganti wong marani. Kalau mereka akan jauh, tak berlagi mumpung jauh. kilo Thomas. Tuh, simbo. Mereka pulau yang suami yang putra pulau penapit katarangan sebasung mencapai kumpul seorang rencana bagi memotro amat. Mungkin Simbo pulau pingatoraken sempatok pulau kunjuk kebahagiaan bapak. Dari pasar kasunatane Gusti kang maha ngawasa langgeng tresna cipati ati mulya bisa sudah gak nangis mbok yo kaki Ona dewa lang aja Kandang lawan pahangan Ya iku Oh ya deh yo. Mbah Mutin Abdul Somad ngajeng menika tatu. Kayak mbo. Rumah sakit bar madang. Lagi bar madang. Ini sego yo pangan neh. Tambahane lupe. Tengkarat jadi. Jare mo. Yo jare ini kita arani Mbak. Mbak. Erap. Kalendang Kapokan Sanggar Senti Putra Baroko Kartojo Suragen. Ya Mas dimulake. Kamane karo apa? Tunggale cacahe papat. Mikir kabeh mikir. Malat bocah. Ya. Sing nomor 3.
persiapan sing pamer. Ya, wis disangoni kok kono. Dokumentasi kagem kenang-kenangan warga. Mekaten ugi para warga menika saking Kepuh, saking Bapak Sulasno iki katuran foto. Ngaten. Alhamdulillah. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah sehat. Wah, jan pengantin baru. Sopo? Kowe. Orang. Lah nek ben kae. Orang. Sing di. Lho sing rumangsa. Mboten wonten. Oh, mboten wonten. Oh, berarti kaplak kabeh wis. Ya, wis. Alhamdulillah, barakallah. Nggih. Jadi sing kaya ngono ndahne rondone kaya apa? Wow. Nggih, kula tak salam Iya, nggih. warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, alhamdulillah pun dugi dusun Kepuh. Kepuh sesarengan rias. Ini kok ten Hongkong, Mas. Oh, ngajari umroh. Oh, Kalih iya. tahun nang Hongkong. Tuh, Den. iya nek gayat nganggo kowe sing waca tuh. Nggih. Nah, Sopo ora? Mana tulisannya? takon maca ra nek duwite kok kebat-kebatke. Dan diwaca Kapate ketok, Mas. salah. Katur menika para keluarga saking Tegalsari. Kasut dengan foto. Ingkang setunggal Pak Sodik sak keluarga. Bu Martini sak keluarga. Senen, Mas Amin, Mas Siva, Pak Wo, Aan, Mas Basuki. Jane omong apa maca apa. Oh, kaki lho. Ya ora apa-apa tanah keluargane kathah Lah, kok ya. iya. Saking pundi? Saka Tegalsari. Oh, Tegalsari. Aduh, jadi keingat deh aku. Lah iya apa? Sama yang itu. Yang mana? Bagus. Ora jodohmu. Aku saiki golek sing lemu Tegalsari cilik-cilik. Saiki lemu. Wonge ya teko.
Oke. Bagus kan cuwili gue kira-kira anu gebresan itu. Ucul kok iso. Kuwi mau keluarga saka Tegasari. Nggih. Saiki saka apa? Pak Gito, Pak Nok. No sapa? Napa kuwi Pak Nongkrong apa Pak Nokong? Ih, wong enak kata ndak kok pindang nak nongkrong iki. Pak Nokong. Nak nokong. Ya. Pak Dwi Waras. Loh, Nggak maunya kok itu kok waras sebenarnya. Pak Dwi waras, waras. Ye, sehat. Ye. Iya, iya. Ye. Pak Seswoyo. Sesoyo, Pak. Bu Tumini. Nggih, kula. Pak foto aku. Iya kowe. Keluarga berarti. Iya keluarga le kowe. Keluarga kondi. Keluarga Kepo. kon rusak kambangan. Kondi. Ya saka kepung Mas mantan bojone. Gak sido wis pegangan, gak sido foto. Aku gak sido foto nek gak sido keluarga. Ya, ya. Nggih. Lajeng menika bujum Zum. almarhum lho. Iya toh. Astagfirullahaladzim. Kok Ya. medeni to, Mas? Nah, Almarhum bener kok disebut niki lho. ya sik. Oh aku nih aku kleru. Ya. Keluarga bujum almarhumah. Oh, alah yo, teratap aku pancen Waktu kok Simen. Nggih. Bener ora? Betul. Butik Wandi. Oh, Pandini ya? Enggak ini. Jangan itu Wandi foto. Jenengmu ki tumine apa mandi kabeh maju nggih. Lah KTP-ne Mandi yo. Jeneng kok ketut kabeh kok ya. Iya. Nggih. Wis monggo. Nggih, alhamdulillah. Niki nyuwun medhali sekedhap mawon nggih. Ya, ya, Niki ya. Jomas Manggolane pripun dijogete napa mboten? Jogetne nggih. Ya. Jomas maju rene, Nduk. Ya. Enggak apa-apa, Nduk. Heeh. Ini. Ini sih. Kata ini ben gak ngaku foto. Iya, sini. Sini aja dulu. Iya. Namanya siapa, Dek? Kesha. Kesha. Wahyu nih, Mas. Domong ya. Ya Allah. Janjute lah nyatis. Heeh. Ini ki ya bangir. Boten joget ya wis piantun sir bapak nak goyang-goyang yo ora disaru. Salah wis kundur ya. Masuk. Ya, manggala loro maju le. Ya. Ya. Ki caplokan ki nyap. Bismillah. Lihat balen. Leru potong ya. Pokoknya jenenge kuliah. Kaya kan saya kan joget Ya iya. asik raja. Awas menyanyi musik. Ya, lanjut. Jogetnya sebelum yang misalnya kamu dulu. Ya, topok. Sing apik, sing apik. Iya, gabungan goyang dulu.
Ngeresin cepat Le. Ya, gini sih gini. Ya. Ya, iya. Ponaknya Bali. Yo. Oh, ya. Yo. Was. Tangannya ning dhuwur, jarene cincingnya. Ya. Iya, Wah, kebayang bocah ini. Kudu nujah. Ngerti apa ini judul Le? Tekono Mas, ngerti apa Mas? Kue mau pas jungkir bareng juga terus kejel. Orang itu apa? Mau petang deket ya. Padahal ngerek atokan ini. Ya abunya piye Le? Nyawer jenak. Ya, minggir Le. Gede, mas. Yo. Mas. Aku nih kini jadi cucuk orang ajine belas ya. Tur, sik diwangi. Tenan aku orang ajine belas. Jak foto, malah jak foto kaplokan dulu ini. Masya Allah, malam-malam nih. Hari aku. Nyosor, lalu padaku pindah kon mulai. Ini Le, mangut ini Le. Piye rasane ngambung banjir wis marem? Piye? Gak marem. Ya rumahmu iso nyolot mak jeruk iso ngambung. Lah kok iso menaken. Ayo karo mundur dikek. Bareng-bareng Widya Laras. Pimpinannya siapa? Kristina. Saking Widodaren. Oke. Mantane mundur karo goyang-goyang ya. Biar joget dulu dong. Agak maju ke depan biar buat foto.